Sekalipun kula minangka wakil jumateng sampun mujagat, gua menawi almarhum Bapak Rahmat Taufik menika gesangipun nggadahi kesalahan dumateng panjenengan disengaja maupun boten, kula atas nama keluarga nyuwun makin ngapunten, monggo nggih disepuro nggih. Nggih. Menawi kula pancami nggadahi kesalahan disepuro dening Allah Subhanahu wa taala. Tapi kanipun almarhum nikol menawi gesangipun nggadahi pinjaman napa kemawon menawi panjenengan ridho panjenengan ikhlasaken menawi menawi keberatan mangke sampean langsung kemawon musyawarah dengan keluarga nggih. Mugi-mugi sarana musyawarah kinerja dipun paringi sadar, dipun paringi ikhlas napa ingkang sampun dipun bantu akan dumateng almarhum Bapak Rahmat Taufik menika dipun